Loh, aja takok nek kuwi brek. Jadi, Mbak. Kau mula bang. Em. Kalau gor, biasa aneh gor. Aneh sing utuh dia bulan dah. Kabut ngengkel nek diomong iya to. Ngomong arah-arah senen ning jadi barang. Kasar. Ngemes warung but. Sampun, Mas. Kok ada sing ganduli ae. Kasar. Kok
Eh, Tak iki lho.